Tati selamat berjumpa lagi dengan channel Mak Nyairi. Ini maknya mau ngewangi ijir nggone Mas Margo sing duwe jembatan iki. Soale maknya bar blonjo kok cepu ngewangi iki segenten ngewangi ora usah njaluk apa-apa. Oke, panteng. Bu Endi. Kacang. Ayo, guys. Mae bar blonjo ape dinggo kulo mangan-mangan sok jembah. Iki manuk iki. Mae sesuk wis mulai dodol, rembune. Ya tak gawe ka, Mas. Halo, ngatek kalau. Kalau nang anu panjenengan. Guys, wayahe tigo, wayahe nandur jagung. Tapi mae gak nandur jagung. Apa nandur walong. Ndoke pilek. Wes kuline kari sik lah, sing penting budal. Cuma ning di anu belanja ke pasar Dono, Mbak. Oh, keplok iku nama. Iya, aku gak ngeplak, Mbak, belanja tok. Wong iki anu kok bukan belanja tak sing masak cina ngono lho sok jembah kang ngene berarti dicampur oke apa nih di kacang kacang ya dicampur sak larik sak larik petuk Eli sih Eli ADM belanja ambek bojone omae ndi le? Bang. Bu mes bali aku ngono. Heeh. Kae paknya ngabuk. Iki mae wis keri, budale awan, soale bar blonjo. Iki terus ndi iki sih? Ndi sih iki? Ngurut sapa lah sedulurku. Ku nenek kene. Ki jagung ya? Iya. Wis ijir. Awas mundur aja mundur teman-teman. Untuk 5 menit jalan kuat naik. Halo guys, iki mae lagi nyuting dhewe, tukang syutingnya padha renang. Berhubung ora ana tukang syuting, mae goreng kerupuk ngoceh dhewe. Latihan nyuting. Nek menawa iso, iki mae latihan nyuting dhewe goreng kerupuk. Syuting dhewe. Goreng kerupuk dhewe mergo persiapan untuk arep dodol. Iya ini iki lho sedih nek ora iso nyuting dhewe. Anak buah e padha renang. Angga karo Aris renang. Aldi ngeduk pasir mergawe. Wis ora apa-apa. Goreng kerupuk karo ngoceh dhewe. Kanggo persiapan besok dodol. Mak wis mulai dodol. Mbah punya tak ada aneh. Bar bodo mulai dodol. Mbah rame mbah sepi sing penting besok dodol dodol. Ning omah ngarep.
Jir garopo guys, iki mang aku nyuting goreng kerupuk iso ora ning kono. Kita terus nang ngejangan. Persiapan besok dodol iki kerupuke. Persiapan besok dodol, kae yo kerupuke. Jadi kita lo nih ini sepedai sepedai minta ombak guys bisa dilihat nyar minta ombak sementara nganggu gerobak sing kawak sing anyar kan 10 dino dadi nih jadi karo mlaku ya ini barang rung unduh lombok wis wengi tak terasa unduh lombok ayo unduh lombok ning loro mak jeruk jeruk emak ewah ning loro mak jeruk kuwo unduh lombok unduh lombok jadi tutup besok tangke ini bar goreng kerupuk bar apa tanggalane akeh ngurusi kandang sapi ini banyak barang apa yang bazi menawa le mame ae di sesuk rasa tuku lombok sesuk ini pasar di sesuk di mbok ae rasa golek lombok lombok dhewe diundhoi sesuk tinggu dodol mulai dodol golek pangan neh mulai dari nol wis prei telung minggu dhewe kenaken butunge balane padha ijir mbok pak entuk becir apa wis esuk ora ijir gone wong guys esuk ijir pake paknya ijir gone Pak Margo ora sing grup aduh lombok sampai kuwengen apa meh magrib tukang sotenge renang ae. Orene ora mekan banyune mbah. Lah ngono Suntri dik takok. Mekan. Rene bakae. Klo Suntri takok rene. Rene gunsong. Ngono ku jane urung-urung kok cah. Engko wong kene. Lah ya sida radus iki, radus. Mbah kupane adus banyu saiki tok. Sesuk icer ae, Dik. Ngone dhewe apa ngone wong ae? Ini ngomong pada itir dong boleh duit itiran. Kamu ngaris kau renang ya le? Seneng ya kau renang selawase urip rata roh kolam renang lagi iki. Aja dijak mas cucu ngono ra roh kolam renang. Terima kasih dijak renang. Loh ya ini lagi ngundur lombok ini dadak. Sesok nyelepo. Ayo ini pasar nek tangi aja awan-awan. Sepedai barang bocor ini kone dandak no ya opo ini. Lomboknya cilik-cilik tapi sinakeh panteng terus besok mungkin arep dodol mulai hari pertama jualan enggak kue coba las kayune, kayune dawa-dawa ya tak ngusi sesuk dobong. Kayune wis entek. Payu, kayune mak entek lho, sesuk tuku. Lah piye wis bar goreng kerupuk aku mah nyuting dhewe nek menawa kena digarap. Lah nek bakal lombok ora payu. Ya ya iyalah, wong dhewe lombok dhewe. Dasar. Ora payu. Udah dewe rasang ini kemang tak salam gue Mbak Ina tunggu ya nel Mbak Ina salam balik nak no Mbak Ina le gajah muntungnya apa mulai apa salaman rawani weh dari ini nak salaman dah mulai apa pengi aku ntar ini angge yuk kosek jok kurang angge aku ntar sih
gelak. Eh. Ya Allah. Cek kurang. Ya orang dia wis ngene. Aja le delok sapiku lewes bagi porong le. Ayo le tak deloke le. Iki ngundhal lombok ra gelem ngewangi ngoceh kaya betet. Ya buyutan ambunen kok. Anak request senam esok Kamis. Oke. Esok Jumat. Ayo senam esok-esok kowe Kamis turu kene. Kamis aku turu kene. Jumat esok sore mulai. Jumat sore turu kene neh. Ya. Rombengi oleh. Tega oleh kene apa ini? Asalono ben ini lho. Wis nek aku pendelok sapiku. Dilae dikakno kabeh. Lihat, sapinya aku yang berhenti kan. Lihat susunya lah. Oh iya, sapinya larani petengi, menawar apa bar sesu yang lahir. Ya iya, kemang pahe-pahnya ngarit, ya Allah, kemang suka topo aja, kemang. Wih, pahe ngarit, wih, pengi. Jangan, wih, seki sesu duduk, sesu. Pokoknya. Wes jungok, wes sampe laren aku. Wes guys, nek cerita sawan utuh wes cukup sakmene tak tutup wes wayahe maghrib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share sebanyak-banyaknya. Ditunggu. Halo, dadah.